Papan ono blabar kawat janget cinencang negara Wirata. Kowe musuh Raja Mala pecah diadamu kowe. Para age maju ora watak Balawa mundur secangkah musuh dapur. Woi! Woi! Woi ya! Woi! Landalah ora kena nggo sembrono kowe jago Wirata. Wah. Hai. Loh. Ah. Ah. Wait. Oh. Ada ya. Kakang Kencaka sing gedhe pangapuramu jebul tinemune jago Wirata sing jenenge Balawa ora kena sinangga enteng Kakang. Yai Rajamala. Tak jaluk aja kendho, aja nglokro sing dadi tekadmu. Iki sineksen para kawula sak negara Wirata. Wis kawentar lamun ta Rajamala jago kepatihan jagone Patih Kencaka. Lamun ta kowe bisa ngasorke kridane Balawa. Iki minangka dalan nggonku bakal jumeneng nata dadi ratu ing Wirata. Yen kowe menang ratu Wirata aku Patih Kencaka. Ewadene patihe kowe dhewe. Patih Wirata, Patih Rajamala. Brahmara reh manguswa nyumbreng ngangkat dikaronaning kaswase. Aning marga hamal agung. Yen aku iso ngalahke Balawa, Kakang Kencaka sing dadi ratu Wirata. Aku sing dadi patihe. Dasar kaya mangkono Yai. Lan sumurupa ya iki siji-sijine cara kanggo nglengserke Koko Prabu Matsowati. Lan Siadi ora usah wasumelang yen bakal mati. Ora wasumelang bakal mati iki piye? Wong urip iki mesti mati. Nyatane tak kira aku menang jebule ya kalah. Siadi ora usah wasumelang.
lamun to Yayi Rajamala prapting lena sendang matahari sing dadi srana penguripaning Siadi. Wah, lah. Wah. Adikku siji kae piye kae? Sore-sore kok wis kalah, sore-sore kok wis nglumpruk. Sore-sore kok wis ngantuk iki jane piye? Wel. Durung-durung kok wis kendho niate. Yen ora dibombong kaya ngono Sengara wani maju perang meneh bocah kae. Wel. Aja wasmulang ya. Kakangmu Geng Caka sing bakal ngawas-awasi aku. Wah. Balawa, aja kok sengguh. Aku mundur, aku kalah musuh dapurmu. Ndi dodo nyododo ora ge maju. Pecah diadamu lah. Wah! Loh, mutar. Canda. What? Wah! Wah! Mati kowe. Itu bangsa telek mencolot kuwi. Iya. Wah. What? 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 Loh. Mutyar Wibalawa maju Rajamala. Wak. Loh. Hai. What? What? Ayo. Aduh. Tolong sih. Ayo. Tolong.
Kagiat trisang kapirang ngurinanggul kinempit kempit dosang retnaning bawana ora nyono orang legiwa sing tak domo-domo sing cak jago malah kowe kalah Rajamala ning ora dadi sabab Yai aja wasmelang jalaran sendang patari minangka tok sumbering penguripanmu waton si Adi tak jegurke sendang patari kang dumadi saka Kanjeng Ibu mesti si Adi bakal waluya temah jati temah nirmala prajurit gotong Rajamala jegurke sendang patari yo abote awake Gotong. Abot tenan ya. Tumangan terus iki terus abot. Ayo gotong. Siji loro. Wah. Balowo. Aku isih urip Balowo. What? Woi, Balowo, lek no mripatku ya. Aku isih urip. Wah! Oh! Ulo! Wah! Wah! Ora minggat kena tungkakku. Ah! Ora mundur
ajur. Ah! Lo! Wat! Canda! Wat! Lo! Apa tenan kowe? Wah! Wah! Wong Wirata sawangan jagomu kalah iki lho. Jegur ke sendang, jegur ke sendang. Sing langit kolap aton lir gencanging alis bersang mawe gandru sabarang ngadulu. Oh adikku di ora nyono orang legi kok kahanane sendang matahari dadi kaya ngene umup kaya dene kawah candra dimuka di ajur dadi swalang-malang kuwandamu. Aku ora iso dadi ratu ana Wirata Yayi. Pun Kakang Kencaka ora nrimake patimu. Balawa. Jagone mati botohe sing maju mandeg. Wah. Barat dudu kabeh dhewe nyepeleke Kencaka iblis kowe Balawa.